أقم الصلاة على الحبيب. Gawe lega yang atine wong mukmin siji kuwi ganjarane ngumpuli ibadah setitak taun awan poso bengi salat sunat. Nabi lak ngendika, "Idkhalus surur ala qalbil mukmin khairun min ibadati sittina sanatan." Ya ya wasia ya ngoten. Gawe lega nyang atine wong mukmin siji taporo ganjarane mumpuni ibadah sewidak taun awan poso bengi salat sunat. Naghamun habib. Allah.